Oma kredit cek widak karo pasar Marnganti. DP-ne murah pol, low budget rek yo. DP-ne cuma 100 DP-ne 50 juta ae rek yo. Wis langsung pindahan unit ready. Yo, wis karek nggo koper tok lah. Angsurane yo ringan, kisaran 2,5-an yo lek DP 50. Lek masalah lingkungan wis padet penduduk rek yo. Wis gak tonggoan karo Demit karo Dalbo yo. Wis delon jak, tonggo sik jak. Oh yo. Wis tonggo wis gatik kulak, DP-ne cuma 50 langsung pindahan, siapa cepat dia dapat, wis gak usah kakean mikir, langsung digas yo. Iki persembahan developer Hadi Jaya Kavling rek yo. Lah, ukurannya 4x12, harga cash cuma 160 juta, masih bisa nego. Lah, iki lek masalah cat engko iso custom yo. Iki durung dicat, iki cuma dasaran tok ae rek yo. Masalah karpot tombo, wis mobil sembarang iso mlebu yo, kaya Brio apa maneh Yaris masuk lah. Terus nang kene iki kena digawe parkiran sepeda motor. Lek sampean anu kena digawe ruang tamu outdoor yoan, tukono kanopi kaya sebelah iki ya. Wis, terus nang kene iki wis oleh taman mini ngene iki kena gawe nanduri gedang ta pohong ta apa wis pen aturun dhewe. Lek misale sampean gak cocok taman geduken rek ya gantian kolam isin ono iwak lele atau iwak mujair ngono iku ya. Terus nang kene iki ono terasan kena ge nyantai-nyantai lek isuk karo kan kaya gak duwe dosa lho. 160 rek kusene wis almini anti rayap ya. Lah kene ruang tamu untuk orang keluarga wis super gede tenang ae kena gaya yasinan wong sak RT 2 RT sik mot. Wis tak plafon lampune downlight. Terus keistimewaane maneh omahe iki apik rek yo zigzag yo. Terus iki kamar pertama kena gambaran sadu lek bengi karo bojone sampean niku ya. Nah, terus nang kene iki ana space engko pen aturun dhewe kena gendek-gendek kulkas ta meja makan wis pen aturun dhewe rek yo. Terus nang kene iki dapure yo. Iki kamar kedua Nah, kamar kedua wis hampir padha karo kamar pertama, wis ana cendelo ya rek yo. Dadi wis gak pengapean yo. Nah, terus nang kene iki ana iku rek yo. Area laundry room jare arek-arek yo. Tapi asline iki tempat umbah-umbah yo kena wis ngene iku. Kono fiber yo, panas-panasan udan gak ngerak udanan. Terus nang kene iku tak keran, iki wis tak pembuangan, iki wis tak colokan. Kayak menawa sampeyan pengen ngredit mesin cuci yo. Wis. Terus nang kene iki kamar mandi ini rek yo gede kene gatus wong 29 sik mut yo klosete jongkok ben sehat yo wis tak keramik ya wis langsung digas rek yo mumpung ono omah murah regane cuma 160 juta masih bisa nego yo terus iso kredit yoan DP ini cuma 50 juta langsung pindahan langsung nggo koper angsurane ringan cuma 2,5 jutaan koyo rek yo engko tak hitung dedek kantor saat survei lokasi wis ngono ae sampean minat atau pengen takon-takon atau survei lokasi langsung japri via WA untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.